Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten para rawuh ingkang kinurmatan, mugi tansah pinaringan sih rahmat saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing wekdal menika kita sami nglaksani adicara tingkeban utawi mitoni, yaiku upacara tradisi nalika ibu ngandhut 7 wulan. Adicara menika kagayut kaliyan Pakdhe lan Budhe, Pakdhe Samiran lan Budhe Supiyah, ingkang nyuwun pangestu, mugi jabang bayi ing kandhutanipun tansah pinaringan sehat, slamet lan dados anak ingkang sholeh utawa sholehah. Runtutan adicara ing dinten menika kados makaten: pambuka lan pambacaan donga, siraman ibu ngandhut, brokohan lan slametan, pungkasan donga bebarengan. Mugi kanthi adicara menika Gusti Allah paring berkah, ibu lan jabang bayi tansah wilujeng lan kulawarga tansah pinaringan kabegjan. Matur nuwun sanget dumateng para rawuh sedaya ingkang sampun kersa rawuh lan ndherek donga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.